Ya produktif bolo. Buat api, ucai serogop. Loh. Mbok keriting bolo. Rabu rapate oke. Mbok cilik cabe keriting cabe sing ini ki 30-an ribu bolo per kilo. Nek lombok ngene iki hari ini 50. Jen juas lombok. Gembel. Sing kocar ambek wong luru sing kocar. Koyo kok kocar wong luru kok. Kekuan nek kocar. Itu sing kocar. Kocar. Wah, apik lho, Boy. Wih. Woi, wakeh lho. Tanduri rabukne. Ting. Ombo iki. Ketemu, saya ketemu. 50.000. Mbok nek apik oke sing ninjo. Mbok nek apik oke sing ninjo. Rapi kok pasar. Lagi kuwi. Iya kudune ngono panjenengan. Ora kakek. Iki kudune ngocore ning gang-gangane kon cokolan. Ora nek cokolane iki. Ya digaekne lho. Gone niku sambat kae. Napa? Nganu. Apa? Alum-alum ya. Sing ndi? Mburi omah. Napa? Super baja lekas ngelilit bar keudanan. Omboke jos tandurane ombo sing duwe wong ae lho. Sing duwe bolo. Lomboke apik dikocori dhewe. Ya petanine ya kae kocori dhewe sing duwe ya kae. Apik lomboke. Kilo 50.000. Mbok cilik. Bose, Bos. Ya tandurane wong ngombo anggit mugi. Sampai jutuletan ya. Nek saya tari bolo. Tandurane wong apik ya. Tandurane jos lho, ora rugi nek iki. Ya. Ketambahan iki. Wong tandang dhewe iki. Sampe mbane tandangi dhewe ora ya ontran-ontran. Penting modale bos tapi larang. Baru bolo diluku juk sempora nggon mluku sapi. Diluku sampai teko etan tanduri neh.